Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesti ning sing lali kowe. Sik. Ora e. Ana, mesti ning sing lali nyembah urung. Wah iya. Wah, lali. Sembah saka kene ora apa-apa bebas. Ping 3 siap. Wis. Saniki ngantem Weteng medun. wah antem nggon terminal ora jebol ora mules wetengmu aja dundang Bagong Mangkat kok mati dereng aku dalah ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil Ya ampuh aku ya ampuh. mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brahma? Ora iso ngantem Bathara Brahma. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brahma. Tuantem ngono apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso kok? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kae engko ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 Ora mandi. Dodo medun. Dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni. Kae biasane Bathara Brahma iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Cina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus Kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. kok iso? Aku tak manjing ning awakmu. Nang kene? Sedeng po? Sedeng aku nganggo badan sukma manjing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewon. Yo, metu ndi? Metu cangkem po? Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning Soombo barang. Ngoten. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Ngono kuwi aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe diobong karo Bathara Brahma iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkene, dadi wong sekti. Selak modar. Le ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Yo. Iti prani manganak anong paricata. Mbak lume mbak lamun mambeng lirumbak ing samudra angra. Gong wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjel ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane Kowe dadi wong digdaya. kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni Ora apa-apa. blebeke nang segara Ora mati. wah lah iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok ngumuk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane pethoke Bathara Brahma nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndarantasena ming tekan
mangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono. Suwaning jajalan Bagong wani gendak sikara karo Bathara Brama mirang-mirangke Bathara Brama. Bagong, aku mentala karo kowe. Tibane daya kekuwataning Bathara Brama, ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brama keparat. Bolang gleleng tenan. Kobong gedene rajama-jama sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, waduh. Wah, lah antasena ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo? Sing ra kobong ming awakku kathokku entek. Ngasemi bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bulwah cilaka iki. Wis, sampean niku ngomongi sandangamu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh. Waduh, wis jan wis blendis kita. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Meng kulit tok sing ra kobong. Ha iya. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundul. Sar dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng ra ketang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus kok ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku tenan. Kencang warudayang pak pong. Bu bolong kali jodhe sapa sing gawe lha kok dadi kaya ngono nganane Bagong. Ngamuk punggung. Suratamta Nirbaya Nirwikara kabeh para Jawata padha bubar sar-saran ora karo-karuan. Di ngatos-atos liti monggo mlajar mawon, Di.
pacarian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Bathara Guru mlayu Den hasilmu piye arep oyak terus apa mandeg tekan semene nggone goleki karo bapakmu nek cara aku lho Gong nek aku aja nganti mandeg tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa lha nggih nek tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan waune kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan perkara bapak lah kok dadi sampeyan tok netangi pepinginane ati kula supaya takon bapak kula teng pundi monggo jenengan terus ngojo-ojohi kula munggah teng kayangan kula ya manut lah iya lah nyatane wis tekan semene Gong ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles mundur ya teles ora nek tumrap aku ya maju sisan ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti wis ora sawedi ditekati pancen ndoro-ndoromu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan wah iki tae sampeyan ngojo-ojohi ning kaya ming mbombong kula ora mbombong ki tenanan sampeyan bantu tak bantu aku metu saka awak kula ya aku tak mlebu sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula ora wedi karo sapa-sapa ya wis aku tak mlebu Bathara Guru doyak lah ra ngono malah mlebu metu ora jelas ora Gaku kesatu lito lit ma Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra sakmenika sampun kecepeng sinten ingkang dados goro garaning kayiwangan pramila mboten aneh menawi mboten saged dipun tingali Kakang Narada menika wonten titah ingkang abiyantara nanging sareng kula waspadakaken jebul menika titah pujangkara wujudipun kawula alit menawi boten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya inggih menika pun Panakawan Bagong dalah wela kayangan iki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul tur ya sing kuncara anjaying bawana wah tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa tak kirane ana sawaning Nalendragung Binathara ingkang nedya sowan ngersane Ngadi Pramesti Bathara Guru lah kok iki wah ora pangling iki Bagong ta iki lha kok dadi sawaning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki Kakang Narada punawi nadyan dipun menapakaken menika titah kula ha inggih kayangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan tartemtu ulun keparengaken inggih nggih tumuli katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan menika Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi inggih ngestaken dawuh Panakawan Bagong padha rarja sak prapta kita Panakawan sowan ana ing kayiwangan Suralaya Panakawan Bagong nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang menapa sampeyan ingkang nami pukulun Bathara Guru iya Bagong kok cilik Bagong aja sembrono nggih kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo pukulun iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujude malak piye kancane tangane loro kok dheke papat dhewe
Nek adus mesti suwe banget kuwi. Le ngosoki kelek papat dhewe. Iya Bagong, nggih Pukulun, karo sapa kita? Piyambakan ngerti dalan ingkang anjaka ning Kayuwangan. Nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ingkang anjak wonten ing Kayuwangan jebul munggah gunung dhuwur banget. Nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Bu kula nek kula mboten ngagem klambi ora apa-apa Bagong. Nune nggih matur sembah nuwun. Nah, kencang warudaya Mbak Pakpong, Mbak Pakpong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Bagong moderator sak prapta kita. Niki sinten niki? Ulun Bathara Antrada. Oh, nggih, kula mun tau ngerti. Bu Kulun Bathara Antrada wilujeng bekti kula kunjung nggih Bu Kulun. Ya ulun tampa. Pangestu lan tamanana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Iya Bagong, nggih. Bagong Padaraja sak prapta kita. Niki sinten niki? Ulun Bathara Indra. Oh, nggih. Kancane Dono Kasino dudu. Ulun Bathara Indra. Ngawur iki Dono Kasino iki ra nggon film. Pukulan sok nonton. Iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya wis malah rekoso aku iki. Jane rasa nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulan Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong Padaraja sak praptamu. Wilujeng piye kabare Kanjeng Rama Pukulun? Rama sapa? Rama Pukulun Sang Hyang Semaya. Semar to? Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama Pukulun? Aku kuwi putrane Sang Hyang Rama Pukulun Semaya. Aku kuwi putrane Semar. Wo, lah bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Oh, ngoten. Iya. Nek ngono sedulur kali kula kali Gareng kali Bak Petro. Iya sedulur. Oh, lah kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Dendha. Kula ngetutke Semar ming kere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nune nggih. Bekti kula nek nyelok napa? Ya sakarepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wo wis kacau iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula kunjuk Pukulun Yamadipati. Ya, pangestu tampanana. Nune nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Bagong wonten dawuh Pukulun. Ana apa Bagong kita sowan ngane-anehi teka dadi gegering Kayuwangan hawa panas sing sumundulana ing Kayuwangan. Ana kawan Bagong matura yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita Panakawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Pukulun. Wale-wale menapa sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula Pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane ra ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kak Gareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng apa kowe tau ketemu karo bapakmu wae? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar, dudu ya ming anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha apa? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak, ora. Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Truk? Bapakmu ya Semar kae. Mongko ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Petro karo Gareng we bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa.
mula sing dijak medhun ning jagat niku mung anak-anake kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake kuwalon. Terus kula takon kalih Gareng, "Lah anakku bapakku sapa, Reng?" "Ya mbah, ngoten niku. Kelara-lara kula 7 dina 7 bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki. Niki merga kula mikir wong tuwa kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon." Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. "Bojo kita nggih. Yem Tariem. Bojo kita jenenge Tariem." "Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Tariem." "Mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok." "Iya Bagong." "Nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara." "Iya Bagong." "Nggih. Ayo. Pripun meneh sing jeneng Jodo?" "Lah iya lah nggih. Piye aku kok ngene iki, aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem?" "Nggih sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean niku sapa?" "Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi." "Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan, kalih pacitan. Kula hobine nyopet. Lah beda to to? Pun beda. Lah mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar." Lah terus kula rembugan kalih bojo kula ngene wae, Yem. "Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas pangeran ajeng kersa tindak." "Pangeran sapa?" "Pangeran anu bojo kula nek ngundang kula pangeran." "Oh. Mboten napa-napa kan wis aku gelem ngepek kowe Yem nek kowe nek nyeluk aku pangeran ngoten nek nang omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak, nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho ya mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ora? Bojo kula niku Semar ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas. Anjen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dasane iki dadi wong apik ya mung iso golo-golo kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to? Iya, iya. Si Basir, iya, iya. Niku raine mboten padha kali kula, nek mboten apa-apa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya, iya, Bagong. Sak banjure piye? Ah, terus kula takon. Aku lek arep takon endi ya saya coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapak kuwi asline sapa? Mesti weh, blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugek-ugeke niku wis ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan niku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon Sinuwun Ndarawati po? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng Kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi Yem? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah Gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku rak saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya Bagong, nggih. Terus tekan latar sing ngombo sing panas banget jenenge napa Ulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada kali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kari sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkarabala Balaupata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Lho, Cingkarabala Balaupata tak tantang perang. Nggih, asalahe kula ra entuk mlebu kok. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng mriku. Lho. Mati, mati nang urip meneh.
Ampun kuwatir to, sampeyan rasa kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mangcekeli tenanan. Mula kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lah. Iki wis deg-degan e. Wis arep utusan Yama Dipati kak nitik cingkara bola-bola upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten kayangan kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng mriku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan pukulun Bathara Guru mriku dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa dewane ngangin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki didudui mriki niki kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngapunten, munggah tekan mriki niki. Nah, pukulun sasampunipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasampunipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun prisa pukulun. Sejatosipun nek pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon pukulun menika prisa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi prisa matur nuwun. Nek pukulun mboten paring dawuh mboten ngertos bapak kula sinten, kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbangane kula urip teng alam donya, mbangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Lara ati kula pukulun. Kula iso gawe guyu wong nonton garger-garger ning terus nek wong nonton Bagong anake sapa niku ati kula diris-iris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tuwa kula. Bangane kula ora ketemu kali wong tuwa kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Wah, arep omong rak ngawur wae ta. Cemplung kene ndi? Niku lho sing nggo nyiksa wong Kawah Candra Dimuka kolam pemandian Dengkul Mlacak ora. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ing kawah. Napa pukulun Candra Dimuka? Candra lho kita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Monggo dinten samenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan boten kersa paring dawuh boten ngertos kula njaluk mati pun niku mawon. Kesik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki terus sing lamar, mpun kula bebaske kok kula niku. Wonge kepenak kok. Ha nek pancen mbangane kowe karo kula ora seneng rene wis diirak-iriki tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, lah wong edan ora. Kakang Rodo kados pundi? Ah monggo, Di. Meskipun Adi Guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten panjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuwatos Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Keladuk wani kurang keduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora samalang kerik iki anggepe kaya nendi. Tenan kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah taya kowe rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah samenika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula niki kula wis mumet ket sore wau nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun. Wah wis cilaka tenan. Dek emben Semar bangun gedung kesenian niku wis mecahke sirah. Saniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe ning kowe bisa cah cerdas e. Padhake ora.
Ha iso, mbok tekane iso mbok ora sing penting iso. Walah nekat bocah iki, nekat wae. Pripun? Ratri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita, lan ora ana wanudya ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mlethek saka watu, jedul saka wit. Niku dudu menungsa. Niku demit. Niku setan. Lah Bagong niku menungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun iki sapa? Bathara Guru. Nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru? Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek dewa ditakoni ra iso wangsulan, apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungso. Kutu-kutu. Kutu-kutu Walangatoga. Kutu-kutu Walangatoga. Sampeyan niku ngerti apa musike. Ha kok mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu? Wah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kami tuane kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus war melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Hei. Dewa kan diplotroki kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora jedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki. Nganti babak bundas nek ming nang kene dikandhani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda, ora jelas kowe. Kesikik ta? Iki cepet iki. Nek gang sases-sases ngono. Dumadi saka sabda kuwi merga disabda dening sawijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ora mung waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah. Dengkulmu ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, non, ganti iki meneh. Bola-balik. Ngene, ulun jarwani nggih. Nalika semana Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catugara ya kuwi Kakang Tejamaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Iwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale pira? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampeyan? Iya. Sang Hyang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catugara yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana napsuning Kakang Catugara sinipta dadi wujuding Sarawita utawa bilung. Ing angka loro nalika Si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayanganing Si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong. Mengkono mungguh kang dadi asal mula-mulanira Bagong. Bayangan iya. Kula niki iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Bayangan. Aning Semar iki nang ndi-ndi sing ana bayangane? Nuwun sewu niki nuwun sewu, wangsulan sing tenan apa ming goro?
Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi kok kaya mustahil ngono lho. Ing atase bayangan kok di bem salah bem dadi wong. Ya ora mungkin niku akale ora ketemu nalar niku mboten iso nek kaya ngoten niku. Wase saniki kula ming kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampean kersa ngaturake matur nuwun, nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicemplungke teng Kawah Candra Timuka. Ben kula dipateni teng Kawah Candra Timuka. Ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula. Ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula. Ngoten mawon Bu Kulun. Pen niku kula nesu tenan iki. Niku aja tenang-tenang mawon to niki. Mugi dados ing kawuningan, pukulan beteran rada mangsawang rai kula niku wis abang tenan. Niki tenan niki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bale pukulan. Mastu nomo sidam sekaring bawana langgeng. Bagong aja kaya mengkono Bagong. Mundhak ora prayoga kedadeane. Pun kajenge. Lah witena sampean wis ora ditakoni ya ming sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa? Bayangan kok min sabda dadi menungsa kaya ming ayawara ulun kok ulun. Kula mboten percaya. Iya nanging nyatane kaya mengkono. As niku mung gawean sampean. Pokoke pukulun kersa mboten panjenengan nuduhke bapak kula nami sing kula goleki nami jeneng asma nek mboten jeneng mboten nami mboten asma kula mboten nrimakaken Bathara Indra bocah iki ora tak seret nek repat kepanasan gawe geger bae menampi iki kados pundi kawontenan sakmenika sampun pinanggih ingkang dados tuk sumbering perkawis. Inggih. Muganipun Bagong anggenipun gadahi kerentek tunang gadahi pikajengan pinanggih kaliyan tiyang sepuhipun. Ayo dikandhani ora nggugu mongko wis dijarwani sejatine. Kakang Rada kasinggihan mekaten. Namun lajeng Bagong menika badhe tumindak ing mboten prayogi tumuli Bathara Indra kula dawuh supados ngedalaken Bagong saling bareng marti kundha. Sampun ngantos dados gara-gara ingkang mantu wonten ing kayangan. Kakang Rada malah dawuhna para Jawata kinen mangsulaken Bagong wonten papan dunungipun. Sampun ngantos damel kuceming para Jawata. Inggih ngestaken dawuh. Yama Diwati wonten timbalan. Bagong dawuhna supaya bali marang papan dununge gandeng ulun wis paring dawuh sejatine lan tapa ing dumadine saka Bagong mau. Inggih ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Parapatan bali marti kundha ulun bubarake lan mangsa Baranggon kira bubarake sanggaring para Jawata. Ngestaken dawuh ulun. Yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yama Diwati. Purna gati ning pananggilan. Sanata sakondur kedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Promban Ceti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil pataran ing keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Paripurna sang nata arsa kondur ing
Sigra bala kang tumingal Prang campo samya matali lertate pileting kota danyangkung manguncang niti benjang sangaji mijil atinya ngedali wus nyuwun mamunten Bapak Kulun ingkang putra pun Bathara Indra Cemadung dawuh kula ingkang putra pun Brahma Cemadung dawuh kula pun Yama Dipati Cemadung dawuh Indra wonten timbalan ingkang sami ndak utus supaya mboyong nglawan si Bagong metu saka ing Bale Martya Kunda nggih kasinggan makaten samenika kula papanaken wonten ing repat kepanasan sajaipun Bagong nembe boten trimah kaliyan para Jawata dene para Jawata boten saged ngaturaken wonten pundi denungipun tiyang sepuhipun ya kula ngerti pancen wis ngerti apa kang dadi karepaning Bagong ning sajedatina ping dingendikake dening Hyang Pikulun Jagat Girinata ya Sang Hyang Pikulun Jagat Giripati pancen bener asal mulane Bagong kuwi pancen kaya ngono nanging sabab apa to lak kok dadi ora ditampa dening Bagong mula panjenengan Hyang Pikulun Jatimurti kowe kabeh kinen merpeki lawan Bagong dikon mulih yen ora gelem aja mbok piloro nanging mung dirangket wae dibalekake ana ing Janaloka ewadene tetep berguguk mutawaton mangsa bareng dawuh panjenengan Prabu Bathara Guru Bagong kudu dijiat utawa dipaksa supaya gelem bali menawi ngantos Bagong sak mangke ngamuk dhateng para Jawata nek Bagong ngamuk kuwi wis kebangetan banget tegese bakal wani marang panguwasaning para dewa nggih mekaten pukulun ya mula kita mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran sing ati-ati Poma dipoma ya Indra nggih kena gawe lara Bagong ning aja nganti katriwandan merga nek nganti Bagong ana apa-apa sing ora trima Kakang Iswaya nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu kang pradenta wisanggeni maya Wisnu pradenta wah aku ora ngerti tanpa taliwona Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi saya aku dipapanke ana ing repat kepanasan ning taunana windanana aku ora bakal medhun ana ing jagat arep mati garing nang ngene tak lakoni pulo aku mulih ning alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma ora ana gunane nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine
ben mbok tekan modar mbok men tak lakonane. Nek aku jane gumun aku ki ya ngopo to ya aku ki ya. Wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso. Ning apa ya iya. Sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning didhawuhi supaya aja omong karo sapa-sapa. Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki. Piye maksude iki? Ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati terus Ndara Antasena ora muncul. Piye sapa sing arep tanggung jawab? Ndekno mau nang omah gong, nek arep takon ro bapakmu. Takon sapa bapakmu munggah nang kayangan, takon dewa. Carane pripun, Den? Ayo tak unggahke rasa kuwatir. Nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa. Kowe munggah mlebu kayangan tak anteni ning repat kepanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ora ana wong ki. Engko gek mulih si Antasena iki. Nek mulih cilaka aku. Mulai ya ora ro dalane, maju ya bakal dikeroyok dewa. Wah, lah wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lakonku. Wis lah, terserah. Antasena jedul ya karepmu. Nang simpingan ya karepmu. Ora arep tak gagas, sing penting niatku wis gembleng. Ndara Antasena ngewangi ya matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe. Mati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Tuntuti lamun katuntutan lamun mangsa prawira daya Purnanggana magawe gelar Irawang iki sing nyekep aku mau. Yo dasar Pranyata Bagong. Ulun Bathara Indra. Maksude apa? Aku tok larak tekan tempat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pangendikane iki Wang Pikulu Naroda. Supaya kowe digawa metu nang tempat kepanasan. Lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali ning jagat. Terus nek aku bali ning jagat, kosek aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sing nang bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat, nek wis bali ning jagat, dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu Warampala Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. Has. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemareming atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek ndi bapakku, ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae. Dheweke iki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tatakone bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangun dadi dewa Bathara Guru. Mula wektu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi, kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki kudu peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu pukulun.
dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki merganing patimu. Panggawa tak ayoni pukulun. Loro tenan iki. Lah iki aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dhewe ngantem aku plak-plek mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dodone kok. Kaya ora kena wah jan nyemelangi tenan iki. Wis mudar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekae ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis modar yem aku. Rekae goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji Guna Kasantikan. Nek nganti ngentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipsida dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah wis ora kopan iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo kok bingung? Ngopo bingung? Semene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambek diwales diantem. Nek iso tak waleske mau-mau. Ora iso. Tak tonyo ora kenang, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ada aku takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping 3. Tur ling ngantem aja nggon dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Ku anggere ngapusi diterono wae. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki ngomrucut aja dundang Antasena. Wah, undang Panija kowe. Iya.
Nah, ditenono, mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nuju aku go. Nggih, takon dawa. Ngono. Bagong isih maju isih. Arep ngopo kowe? Mau aku ngantem kowe ra kena Bathara saiki urung karuan. Lho, ayo ketokno kasudibianmu. Ketokno kekuatanmu ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dereng aku. Ngono mati. Wah, cocok. Lho, mati ya. Oh, sambat kowe. Ayo adu gares jare. Piye, Gong? Sip. Jos. Wira dalah. Kena tenan, tak antem nggon weteng mudyar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak du garese karo garesku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garesku blentrung. Aku jenengane gares empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Ya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngentokke pengabaran kowe ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Ndombani wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nendi ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, Amo Suramarta di dewane tunggale gawe ayo. Bagong ngamuk ana ing repat keparasan. Oh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewaning geni. Dewaning geni? Ya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok komisi ora. Dewaning geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar Pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Mo Brahma. Ayo, aku ngerti pengapesaning para dewa. Ayo jajal. Ene merganing patimu. Piye, Gong? Kok mung pisan lho iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesti ning sing lali kowe. Sik. Ora e, ana, mesti ning sing lali, nyembah urung. Wah iya. Wah, lali. Sembah saka kene, ora apa-apa bebas. Ping 3, siap. Wis. Saniki ngantem weteng medun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkat kok mati dereng aku e. Wih, lah dalah ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil ya ampuh, aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brahma?
ora iso ngantem Bathara Brahma. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brahma. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso kok? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kaenggo ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brahma iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Cina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Nang kene? Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning sombo barang. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Ngono kuwi engko aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe dipobong karo Bathara Brahma iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkih, dadi wong sekti. Selak modar. Lek ngampet ket mau ora gek mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Titiprane manganak anong paricata. Mbak lumembak lamun mambeng lirumbak ing samudra angrok. Gong, wis. Sampeyan teng ngendi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjel ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati. Wah lha iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase, aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok ngumuk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Pethoke Bathara Brahma nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndarantasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono. Suwane jajalan Bagong wani gendak sikara karo Bathara Brahma.
mirang-mirangke Bathara Brahma. Bagong, aku mentolo karo kowe. Tibani daya kekuwataning Bathara Brahma, ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brahma keparat. Bolang gleleng tenan. Kobong gedene rajama-jama sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, waduh. Wah, lah antasene ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo? Sing ra kobong ming awakku kathokku entek. Asem bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor buah cilaka iki. Wis, sampean niku ngomongi sandangamu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh. Waduh, wis jan wis blendis ki to. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Men kulit tok sing ra kobong. Ha iya. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundul. Sareng dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus kok ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku satengan. Perkencang warudayang pak pong. Bu bolong kali jodhe sapa sing gawe lek dadi kaya ngono kanane Bagong. Ngamuk punggung. Suratamta Nirbaya Nirwikara kabeh para Jawata padha bubar sar-saran ora karu-karuan. Di ngatas-atas lidi monggo mlajar mawon, Di. Carian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Bathara Guru mlayu Eden lha sirmu piye arep oyak terus apa mandeg tekan semene nggone goleki karo bapakmu. Nek cara aku lho, Gong. Nek aku aja nganti mandeg tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani. Nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa. Lah nggih. Nek tak pikir-pikir niki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Waune kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan.
perkara bapak lah kok dadi sampean tok netangi pepinginaning ati kula supaya takon bapak kula teng pundi monggo jenengan terus ngojo-ojo kula munggah teng kayangan kula ya manut lah iya lah nyatane wis tekan semene Gong ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles mundur ya teles mulane tumrap aku ya maju sisan ning nek nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti wis ora usah wedi ditekati pancen ndoro-ndoromu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan wah iki tae sampeyan ngojo-ojo ning kaya ming bombong kula ora bombong ki tenanan sampeyan bantu tak bantu aku metu saka awak kula ya mbak aku tak mlebu sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula ora wedi karo sapa-sapa ya wis aku tak mlebu Bathara Grudaya lah ra ngono malah mlebu metu ora jelas ora Kakang Narada kados pundi? Ya, pun geger mboten kanten-kantenan. Wujude we Bagong, jenenge we Bagong, wong dugal kewarisan wong sak kepenake dhewe. Pura utawi para widodara widodari ingkang samya ngunduraken dhateng pun Bagong mboten saged kelampahan. Para dewa-dewa sami katriwandan nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Inggih Kakang Narada lajeng keparing pun kados pundi? Nyatanipun panjenengan sampun boten saged ngaturaken sinten tiyang sepuhipun Bagong. Lajeng keparingipun Kakang Narada menapa kula kedah mlajar saking kayangan. Nek boten mlayu kewirangan lho, Di. Nek boten mlayu panjenengan badhe kewirangan. Lajeng mlajar wonten pundi? Janaloka kemawon. Sowan dhateng sinten? Bagong menika dipun para Pandhawa. Pandhawa dilapori nek Bagong kurang ajar mesti kemawon Bagong badhe nampi pidana saking para Pandhawa, Di. Monggo Kakang.
saoyon Wesmu kang mawur raras nunamit pasang kalimantabi pinebine ing lho duni demawaing tawang tuwang Rama Pukulun Sarawa Paduka wonten ing kayiwangan ngalang-alang tumidir ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun
Mas Nomo Sidam Sekaring Bawana langgeng. Iya kulup Atmaja Ulun Bathara Tunggal. Kita ngaturake bekti kelawan panjenengan ulun wis ulun tampa karya bombong bilawaning penggalih ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula mundhing jimat paripe dayaning ing kasantosan. Andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang putra pun Bathara Tunggal tulun. Dene Paduka Rama pukulun ning Ngundaran Dirbawana kepareng tedhak wonten ing kayiwangan ngalang-alang kumitir. Menawi dipun parengaken ingkang putra Cemadung dawuh pukulun menapa badhe paring pidana dhateng ingkang abdi pun Sang Hyang Tunggal. Upami Paduka pukulun badhe paring pidendhan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe suwala. Waton Paduka pukulun mat tedhakaken dawuh pangandikan lepat kula mapan wonten ing pundi. Nah menawi Paduka Kanjeng Rama pukulun badhe paring kanugrahan dhateng ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal. Lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken pukulun. Mas Nomo Sidam Sekaring Bawana langgeng tunggal wonten timbalan. Yekti jagat horeg krana solah bawane atmajaning Siesmaya ya kuwi Panakawan ingkang aran Bagong. Ingkang saknyata dina samengko gawe geger kayiwangan Suralaya. Satemah Atmaja kita Manikmaya mboya bisa nanggulangi kelawan apa kang dadi pengamuking Bagong krana pamuthaing Panakawan siji iki. Menapa pamuthaipun Bagong ngantos ngamuk wonten ing kayiwangan Suralaya pukulun. Tanana kejaba mung nggone meri kelawan kadang-kadange ingkang wis kasembadan ketemu kelawan wong tuwane. Monggo tumuli Bagong mutah sowan ana ing kayiwangan nyuwun priksa kelawan Si Manikmaya ya Atmaja kita. Sapa wong tuane Bagong? Mula tunggal dina samengko gandeng kita ingkang wis nyipta kelawan dumadining Bagong ana ing alam padang. Ya kuwi sarana wayanganing Si Ismaya duk nalika nyuwun ruwang nggone urip ana ing alam jagat raya. Bebarengan kelawan Atmaja kita ya kuwi Catugara ya Tejamaya. Ing nalika semana uga kita paringi ruwang kang aran Sarawita dumadi saka nafsuning Si Tejamaya. Mekaten pukulun. Ayo nganti jagat iki geger kelawan kahanane Bagong. Mula tunggal kita ulun tuding minangka dadi wakil ulun mudhuna ing jagat tentremna jagat saisine. Bagong tuduhna sapa ta sejatine lan supaya marem pikire yen kimboya kita ingkang paring dawuh sarta mboya kita ingkang nuturi kelawan Bagong ndak kira Bagong ora bakal mendho kamurkane. Mula kang sangka kuwi gandeng kita ingkang nyipta kelawan Bagong tuturna apa sejatine dumadining Bagong supaya lega atine Panakawan atmajaning Siesmaya mau Sang Hyang Tunggal. Yana tewa yen nuntuna wong aprang kasangsaran. Pukulun semban kula Rama pukulun pengayoman kula menawi tela dawuh pangandika Paduka mekaten kula mboten badhe selak dinten sak mangke kula badhe anilar dhateng alang-alang kumitir tedhak wonten ing Madyapada anyerep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong ing sayekti ingkang putra pun Sang Hyang Tunggal ingkang nyipta dumados ing Bagong wonten ing alam padang. Surti ati-ati duga-duga diga mesake lawan Atmaja kita Si Manikmaya ingkang sejatine wis mblabarake apa ta dumadining Bagong nanging Bagong mboya percaya. Pengajaping Bagong mung siji, amung dewa ingkang wis nyipta kelawan Panakawan kang aran Bagong mau ingkang paring pituduh ingkang sejatine niki ngesthakaken dawuh. Menawi ngaten kelawan kula nyuwun pamit madal pasilan. Mandhap saking alang-alang kumitir jumujug wonten ing Madyapada ulun kundura ning Ngundaran Dirbawana sembah kula ingkang derekaken Jengkar Paduka Hyang Adi Pukulun.